Tiruna pe sarapan? Lawa apa? Mbak gede. Cuma kali itu kali rutin. Bismillah saya berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzaban nar. Maaf ya. Ibu dulang ya. Ibu dulang ya. Didulang ibu ya. Rene ate. Ri, awas Ri. Ayo kilo. Juga Irini karo mame ngunyai di Runa gak sumbut ya. Di Runa wes beribu orang ber nak milai kerine. Enak di Runa. Tak cilik kok doyan yang iwa kali. Enak. Iwa kali. Tak cilik kok doyan. Enak di. Yak tang turu caeng mang gawe yuwa kali caeng gawe ndok boyo. Ndok boyo kan di baya. Sawah. Oleh ke sawah ya. Rambut tombak ya, Bang. Akek pada tangi turu, wis golek-golek panganan cah cilik-cilik. Yo cek tadi paringi to ya, Dik. Adik, iki mbok paringi to. Jaluk mbedok nu, jaluk mbedok ne. Dik, nek paringi. Paringi ya, Dik. Yo cek, Dik. Mbak ya gelem ntar mang lawahi wak kali. Nah. Nah. Ndok telu ya. Sing siji ndok, sing siji sini. Wis dadi mano, wis ana. Ireng-irenge. Bayas sing bejo mek satu isine ndok. Ya bedok ne. Wis bedok ne. Bedok mawon ndok. Ngene iki tak buka lho wis ana ireng-ireng e to, Mbak ya. Wis sampe dadi manuk. Bedok kan dari bedok kan dari. Iki ya kakek. Nah, pemirsa, iki mau isu-isu bandulang anak-anak. Tirana mang sarapan apa? Lawa iwak kali, pemirsa. Sing mbak ya lawa apa ndok. Saiki ganti ibuke pemirsa ya sing ape sarapan sik. Bar kingku lagi bersih-bersih aktivitas di rumah. Iki sarapane wong desa, wong Bojonegoro iki saeneke iki Mbak Laili iki sing pengen roh. Iki bela ni masa apa? Pesarapan apa le? Jadi ya awam bo orang tarik. Kalau awak gorengan lombok pemirsa, karo iwak kali, yus menuta, karo kerupuk. Sarapan ni. Kau cik Runa melak uiwut, padahal yus dikai imam, kau yu melak uiwut pendulangi uang. Kita sarapan sik ya. Jadi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozaktana wa kina adzabanna. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Pak, nanti. Ngam-ngam. Gorengan lombok iwak-iwak kali pemirsa langsung dimamsak jasil pemirsa ya. Kerengus apa? Dua nunyus kerengus nunyus. Gunjang. Mam pemirsa. Pemirsa. Ayo mam. Ayo mam. Lawa iwak.
Lawa iwak. Iwak. Iwak kali. Iwak kali. Mantap. Mantap. Di rumah orang yam tak? Entah yam ya. Nanti yam ya. Ya semua ya pemirsa ya, video ini Mbak Leli isu-isu lagi sarapan dulang anak-anak. Sarapan iwak kalim. Terima kasih bagi yang baru menemukan channelku ini, mau minta dukungannya untuk like, komen, dan subscribe, karena subscribe itu gratis dan satu subscribe dari kalian sudah membantu banget buat aku, sudah berarti banget. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.